Ya, donatnya minta ganti. Oh, padha wae no pasang saiki. Piye? Taro setengah jam. Ganti meneh. Bungkar pasang ini. Oh. Wis gak kena bego dulu, kok tak anti-anti lho. Katot kabeh. Heeh. Lah jujur aku pateni baru teh. Berarti romo. Oh. Sing penting Metane oke to? Oke, lanangane ngadeg kuwi. Tenang, orang ngerti ya, cepet tanen ya.
Nek kene dalane lunyu iki. Dalane lunyu. Berarti lu gak kene kono. Kono. Oke. Aku kono ki lunyu ora ya? Ganti ini. Alah. Sok manis. Idris, Idrismu ya. Wah, ora percaya. Kayak sama genyu ae. Ora lo.
di Yo.